Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun winjah dhateng Surakarta. Saben bengi Kok ora masalah iki. Kowe bidu arep mikir. Enggak wong ayu kan ngomong landhep kok. Landhep kula akeh sing ketaken. Anu ayo Pak yo. Kan aku barang. Oh, sik kok sik dipun Mbak Nisen. Niren Kaki alon-alon nisan. Mbak Niken Salibri. Oke, ya Niken Salibri disikat nisan loh. Ayo dong, ini saya. Momo ji. Monggo Mbak Niken. Kita mriki kula tapi monggo jangan Mbak Niken. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Bareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Oh, ini sasismu kena. Bocah kok ngate kok dirangan. Sing kene lambang. Apa? Oh, kring lah. Kring. Oh, ora. Kok ora manuk kok iki. Wis iki aku ki lara banget kok Wong gring iki salah lha kok sikil buk jiut benang barengmu. Oh, cantong gawe lho ya. Iya. Jiut benang. Sesuk kan burane sepeda motor lho. Ben sing ruji. Aja sebrono. Dangane aja. Aja barang. Pak Dalang namine sinten? Bapak. Coba dhisik sapa iki dhisik sapa sih? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun winjah dhateng Surakarta. Lagu iki lagu lembah kok rapel. Gaji pegawai negeri ora kowe lan nembang ya ora kowe lan, Bro. Baik, Bro. Ning apik lho, pasoke ya. Aduh, ibone kok Ibone pas. Pati Gareng saking Semarang. Piantune ganteng ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Kan sayang kepada perempuan itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek musuh bojoku nonton seneng iki. Ora ku ngandakne karo Gareng. Nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Lho, lha kok golek musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese terus karo wedok liya. Lah iya apa ora? Oh. Nek ora ki ya wis ora sambung. Keng. dalam. Yo sabar ya, Bro. Wong kan wong iki dalan darurat. Wong iki ya to. Jarno wae kok mati dhewe. Mati disumet. Kalau samu teklok kok iki. Orang kok dalangnya dalang baru, kita harus menghormati lah. Iso rasa dijak omong ya, Bang. Ya. Ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Ya mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembangmu opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng
membacakan. Iya iya monggo. Ini tak macane. Oh, tak saur. Tak macane. Si bener iki tak wacane. Ya, Request. Wis iku ndak kobok kan. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Capi Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Murdi, Mbah Murdi ya kae. Nggih, Mbak Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Sarindri. Nah, Mbak Niken telah milih antara Tresna Waranggoyo. Nggak usah ngomong mas. Hah? Nggak usah ngomong, nggak usah ngomong. Orang jane iki Tresno Waranggono. ora kok sik di dalan mau bakul laki to. Tresna bakul laki. Suarane koyo bakul laki sing pasar malam. Iya. Wis waran kok apa kuwi? Sanglet. Para gono dibawani. Iya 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 iya. Nggih, nika wonten timbipun. Nggih, matur nuwun. Nggih kula manut niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, kami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Parang Nggih, parang pareng monggo. nggih. Niki mantap ta nggih. Niki penontonnya mantap nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalan kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami lho saya kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Bener. Oh, Sing jenengan kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Nggih. Aku takon ning sarake kanca. Dan lho, kula kapan mulai nek ajeng matur kalih panjenengan? Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku. Mboten. Ya salah apa namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Konvensional. Monggo Mbak Niken Sarindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten ndak terasa. Wah, Ndak terasa. Karena kulit sudah layu. ini lho Mbak Niken. Gak terasa karena sudah tua. Ini baru sekali, baru minum 2 kali, nanti terasa. Pemanasan. Ayo. Yen memacan Sang siapa Mas? Kerja sesuai lah kan. Nanti bahan dan. Kita Mas. Nah, benar kira ngerti aku pucet nih kan gitu. Aku berapa abang, aku panas kabelnya enggak kerasa iki. Orang kuwi dalan kok ngomong-ngomong nyawa. Kuwi dalan kok wedi apa? Ya Mas. Dalan wajah abang kabeh. Lah iya. Wes, Wis mangar-mangar ya panas. Oh. panas sesor dulu Mbak Nika. Wes ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Begitu sikil nek dia mlaku-mlaku ya. Ya mau mulai dari sini mecet. Apa pun dia bisa arang-arang le panas. Iya, Mbak. Ndang mari ke Mas. Kuning
dibaleni. Ora mesti gerok iso nular to iki. Hukum sing dhuwur. Wah, yang luar biasa. Ora mesti dibui ngono kuwi. Ora ping krasa. Lah ambune lho. Ambune. Ambune pripun to, Dik? Anu, lemur badak gimana? Anu mohon maaf. Ayo protes. Sing salah iki dudu ambune. Itu dalam Irungmu wong ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. itu namanya pernapasan itu masih ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau tidak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada tak bernapas mati. Oh iya toh. Iya. Ya, Mas. Ya omong kita ya bukan di sini. Masih tidak mari toh, Mas. Aku sentean bahan lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Ora aku ngapal piye? Aku yo lagi cek. Kowe ngerti petriane dalan Sarwati. Kenapa? Geser. Tenan lucu. Beres dulu jenengan pun mari kok, Mas. Oh, Alhamdulillah. mari apa? Ayo ngeprak lho. Suarane ora trik. Ya. Enggak Mbak Dik. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo tengok kene andok kene ayo. Nah, Tekan kene andok kene yo. Gue ora ngerti kok yang mencoloti dengkulku wis tenggune lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. burung teko singrah ora apa-apa. Ya Mas, ya Mas Bayu. Ya ta, iya, Mas Bayu masuk-masuk ngono. Bumi iki sono lakon dalan dibacok dalan lho. Ora masalah. Masalah. Masalah ya. Yo awake dididu ora masalah. Kowe dididu arep nikah. Enggak wong ayu kan ngomong landep kok. Landep. Kula akeh sing ketaken. Anu ayo Pak yo. Anake barang. Iya Pak yo. Iki lucu lho. Jalan kaya diesel sesuk panas. Sama gak rumah tersinggung ngono ya. Kenapa, Mas? Kok di sama enggak kok dengan enak ini. Wis bene. Wah, oh dhewe diem kok. Kamu kok Sama iki ngono ku gak apa-apa. Mboten Dengan apa. enak. Mboten apa-apa. Kita itu yang warna itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak nyanyi sampe. Mapano iki? Oh. Ora maksud iki lak melu mijeti wedane. Anu, sir kali Mas Pian. Ya ora apa-apa ya wis. Wong iki pun kula anggap mbah kula piyambak ini Hah? ya. oh bro, ngakoni Wong aku kula anggap mbah baik. piyambak. Baik itu apa-apa dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap baik wis ndang di anu Bang. Ayo. Gore. Pacinta. Tung. Gila. Baleni. Orang kedange mandek malah apik lambemu. Tung. Rampok. Ngono ya. Ya. Dorot diampok. Anu, poma dikepake iso gak? Bisa. Bisa. Oh, sik. Mbak, ini kan Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba
pas turu-turu ngelampok kuwi Mas Garing disilati. Oh. Wong parkuri kok iso tekan silat iki. Dite tengele. Ha. Oh. Ora usah disino. Jalan kok nggo kunci barang. Yo, Mbak Niken. Ayo kowe. Aja-aja iki jenenge rusak tatanan. Lah dene mau iki jaluk. Aku iki mah guyan. Guyon kok balik bayaran. Ayo, Yo. sampai. Pacitna. Oh, jangan lupa tanggalnya disiapkan. Ayo, yuk. Amir Mas aku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono besam wis koyo ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau saya menari gitu kamu juga menari. Oke. Ojo mau ngene kok sepadu keterangin dong. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalan pakangan itu. Iya. Panas. Cek, menika belum bersama Mas Bayu, Mas. Parian mboten? Oh, parian. Iya, Mas. Lagi mesti anu nggih. Urun-urun Para gitu. belum mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu mawon, pariane loro bae, perwakilan. Ayo. Pinten? Yo Nggih, kabeh. saka Ora roto iki. Nanti ku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. Nah, Mbak, kowe ngundang aku mbak ngundang mbak. Mbak. Hah? Sudah lumayan. Oh mbak toh. Mbak. Mbah Dar. Ayo, Mbak. Ayo. monggo badan. Iya, Nggih nganggo suara tuwa, Mbak. usok reng. Apa? Usok reng. Oh, Kasih perewangan koi. Lah aku mau ora usuk. Usuk reng. terus usus reng. Usok reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kayak setan. Mbok mau metu kon meneng wae lebone antimu ben turu. kok setan. Ibane parian wong setan. Orang kenyataan liane do maca ari semen maca putih-putihnya apa itu. Bayar aku ora dibayar kok bukan. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean komen. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Garing. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti kalah. Golek sing elek tuh gampang dihapusi. Wah. Tuh, sing kerjaku elek gampang dihapusi. Mas Garing palingan mboten. Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas udan, udan panas, aling-aling. Tapi Pripun? Lagi kedani lho. Ora tak kedek kuwi tak leren. Ora apa-apa. Leren ngono. Kayaknya saya ngedangan saya dulu karo aku tuh. Oh, iya. Jadi mamitnya karo aku. Nah, tuh. Oh, alah.
Sing ndang sing ngerbak niku sing sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho iki Lah, putar sini di tasik teh. Sedulur. orang wayang kula tuh ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur apa-apa jenenge rezeki rakel ya. Nggih. Sing guna iki sing kenal iki ya sedulur. Ora. Kayak siapa ya? Masa mantanku ya? Ya. Sing kok Mbak Niken aku tak takon. Apa, Mas? Mantan si daerah saka ngendi yo? Ora, untuk sing ngenang, sing burine sing kenal. Ayo kula sing ngono titeno tekan omah diparut bojomu. Lanjut Mbak Niken. Ora sah di suarane Mbak Niken. Mas Bareng. Bareng dalane gede aku iki sing nyimpen ngantuk. Bisik aku, awak pedul. Jadi kalau sing mimpin dan kaya kembar. Oh iya. Upin-ipin. Ah, Upin-ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Bareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger aku nyepak ini dedet-dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Kira apa tak terima-terima. ora masalah. Kok tengi gede. Panter biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar lah. Fungsiku jane mung iki Mas. Yang ngombe bangsa ini iki. Oh, tibae dewan pengumum. Ya ora apa-apa wong nulungi ya. Nggih, nggih. Monggo monggo Mbak Niken, jelaske. Minum mane banyu Saklanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Pak pasien-pasien lebih kaya Mas Bayu masuk kleru tayapaken. Dipun kahiyopaken ingkang kepareng sok njalipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Subaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk. Komplit.
ayu, lenjer kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ABI ya iki klasik oke, modern oke. Wah, Harapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Mas. Nggih, tenagane disimpen sih, Mbak, mengki melih. Nggih, aturan tenggaru miyin. Nggih, Mas. Simbah-simbah ning